Hehehe. Anak manu ini apa? Bolane nek siji. Ayo ini. Lek, Jangan tekan kene, Lek. nek kudu panitia metu lek. Itu asal sistem ya. Kleru toh? Karang mendem kok ora apa-apa. Hei, kuwi bolane adewe. Iki ngopo meneh? Iki panitia. Iki panitia. Loh, Ada sing wae. dopres, Gus. Yalah dopras. Mayan iki payu 20.000 iki nek. Oh. Iki sapa meneh? Rombongan, Mas. Rombongan. Melu ro. Arek bayar piye? Sadawira rada bangkrut. Ngopo? Ngopo? Bedhak kowe koret-koret. Gus. Jane aku ngerti, Gus. Apa? Padahal sesuk ya ana tanggapan saiki kudune akeh to. Heeh. Koret-koret apa? Paling dikorupsi ketuane. Ayo ketuane iki pancen asu kowe ya. Oke cah cilik-cilik ra. Iki malah Apa ngombe. gendoren. Nyambut gawe cah. Anu Dim, iki ra ono wireless-e apa? Ora nggawa. Iso tak tembungke Pak Prayet dan tukake wireless. Aku jane nek ana kabel ngene iki jen rada jijik nang aku. Gayamu we. Gus, aturke matur nuwun karo warga masyarakat dusun. Mas. Niki ngapun. Ayo. Kon mangkat piye kene dum-duman kaos kene rane kok kon mangkat. Cek, kok ngono? Apa? Kok kon mangkat piye? Iki sangune wak dhewe ngepres kok. Iya. Monggo ki dhewe rencanane lho. Pelunasan saka kene nggo mangkat Solo. Cukup ora kira-kira? Kayane malah ra bayaran. Terus ya aja sing semono kene dhewe ngibur masyarakat Purwosari. Ketuane iki ra keterangan. Iki main nang ndi? Aku lek goleki mau rene-rene. Mandek kono kae. Bul nggon wong Sri Pahang. Ngerti aku. Ngopo ngendi? Karang anyar. Karang anyar nggo kos-kosane engko bengi dhewe. Oh iya. Kene iki ngendi? Wih. Oh. Nah, sip. Mangke niku. Di dusun niku wau. Ngendi, Mas? Kalisari. Kalisari kono. Oh, Kalisari masa lalu. Nah. Tegal Sari. Tegal Sari. Nek mantane ketuane Tawang Sari nek. Ngawur iki di streaming. Nek nonton? Sing nonton paling Pak Menyan. Bodar kowe. Salahe ngundang dagelan kene ya dunek-unek. Wis salahe amplope ra kandel. Oh, ngono. Iki panitia to. Kanggo panitia sing cewek-cewek tenang. Walah, ora usah amplop kandel. Nomor WA cukup. Aduh di streaming ya. Modar. Yuk. Kowe iki ndek sedulur kene. Laporke dak turu njaba. Sing aman aku. Kowe aman piye? Oh, aman. Bojoku ora nonton? Ora nontonan. Ora. Paling anakmu ya nonton. Oh, anakku ndukung kok. Ndukung. Dukung kowe. Oh, wis bosen ndek mbok kok ngono kae. Ayo golek kene to kos iki. Lho, cewek-cewek wis dian sing go biru. Cedhaki kepiye kabel mbing tekan kene. Ayo terus. Kok nek ana angin diculke ya. Liwat meneh. Iki panitia.
iki nek ora ono kae ra bayaran. Kowe wah, iki ra bayaran gara-gara kowe, Gus. Iki bensin ra sida tak tukokke engko kowe. Piye? Bubar wae yo. Lagi lekas wae. Ya ngucapake sik. Ya. Iki acara apa? Grup kene ra lebokke kok. Kowe lebokke grup kene gegeran. Heeh. Oh sing marai aneh-aneh grup kene. Apa sayang? Oh kae, tak kira nyeluk ya aku. Nek bobok engko wae. Oleh ganteng-ganteng kok. Iki. Gus, iki ana acara merti dusun. Nggih, Mbak. Mbak, ngerti aku. Nggih. Aku takon wong kene, Mbak. Gus, iki mergo acara merti dusun Gus yo. Ndongake karo masyarakat kene sing apik sih. Ayo. Nggih. Sing apik. Ambil suara sih. Anjing kok nang ndi? Ayo kono nang mburi kono kae. Trak kandang wedhus tak bijeke wedhus. Toto sapi. Iki goleki apa? Iki guyu apa glumong? Oh guyu kok. Wah. Ayo ndelok rupamu. Ayo siape? Ah. Ora lidalit. Ah. Api-api. Ora kena lidalit. Jangan iki rasa. Ora. Kok malah guyu? Oh. Ayo. Ayo, capek. Nggih dumateng sedaya warga masyarakat. Suwe-suwe tak pedang. Capek ngono. Nggih. Dumateng para rawuh sedaya. Ngene kuwi. Ben kaya MC. Oh, kene iki MC. MC apa? Ya modal contong. Bahu. Aku iki suwen. Iya. Nggih dumateng sedaya masyarakat dusun Tegal Sari. Mugi-mugi kemawon dipun paringi rezeki ingkang kathah ingkang melimpah. Amin. Rezeki ingkang barokah. Amin. Putra-putrine dados putra-putri ingkang salehah. Amin. Sing dagang dol laris dagangane. Amin. Sing tani akeh panenane. Amin. Sing prawan ndang oleh jodhone. Amin. Aku siji juga mau. Sing rondo ikut dong. Apa? Nek Aku oleh muni kata-kata rondo kok jer. Iki saiki pesona janda memang menggoda. Gus, iki ora kesuwen Gus. Oh iki jono pira? Ijono pira? Iya, iki ana SKJ sing ngene-ngene. SAJ. Ojo kerupuk. Aja kerupuk. Wedang-wedang ngono Gedang wedang. ya rada wareg. Wedange sing rada berasa. Apa? Teh po ciu po. Iki oke cah cilik-cilik lho, Gus. Nah. Nganu aja go metu. Aja kok metu. Kena ge saparan. Saparan jas casi meneh. Ayo dadine tape gedang. Iki ngopo? Oh iki ngopo? Iki ceritane apa? Ceritane piye? Sampeyan kuwi sapa? Kowe ceritane kepiye? Ceritane apa? Omong. Lek ngopo? Lek Lek muni ngopo? sarojine aja banter. Oh iya. Biasa ora Pacare Indri. Ora kon ngopo kok? Oh kon mlebu. gantian toh? Urung bayaran iki. Urung. Oh yo mlebu. Mangan.
Ridu mawa Tengarening pangkri ing turangga esti kata ing rasa layu sa kowe iki nek latihan mangkat. Daran ke metu. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Darane ketok ora. Wah, untalane ae.
Tolong. Kok sih? Tolong. Aku bar kesetrum. Kowe iki dadi apa? Kowe iki dadi apa? Pekatheke mau wis metu loro iki lho. Kowe iki dadi apa? Kok sik weh. Kowe pekathek. Celuki kancane sing loro mau. Adep rono cah loro. Wih, dan kos kakang adipis yo. Hei. Ini. Kowe iki rombongan ngendi? Hubungane genjenengan. Ora ana daftare ya. Tak ngendi kowe? Lah. Ben, cek. Mulane. Mulane nek ribondingan iki golek salon apik. Aku ki disetelika rambute. Gus, iki kaya kancaku. Kancaku sing ngene. Iya, Kakak, ngono iki. Iki wong Papua. Duh, iki Papua. ya termasuk negarane awake dhewe lho kok ngene iki. Ora ngombe, ora ngombe. Ngelak kok jero. Kowe iki nonton apa ngopo? Iki nganu to, pengisi selanjutnya to. Kok sik Mas, mlebu transit sik. Seru. Ayo ngomong apa? Kok sik rada cepet aku lak kepoyo aku. Ora urusan, aku ngampet ket. Mau tekan saiki ra ngerti kamar mandine. Ya padha aku ora ngerti. Bolake mau bareng mlebu rono. Terus nek wong wedok meneh aku ngene. Wes tekan eh. akhire kono. Woi, Apa? Leting, mati lampu. Kewalik ya nyok. Kewalik. Kewalik. kok ngene gayeng ya ora ana sik nyawer ya. Endase mlebu. Nah. Hei, Kus. Tek aus anu. Iki apa asline kedapuk apa iki ki? Loh, iki sing gak viral winginane. Apa? Lah sing pocong dadi-dadi. Iki sing sak nerari omah iki. Ayo nerori omah-omah kae. Wis, ora baleni lek tulung-tulung dibacutke ceritane. Ya. Ya. Sing perangsane sapa to? Iki lho. Iki lho. Weh, Iki dalon ndek sapa? kowe njelo. Penangsang. Lah. Iso joget penangsang. Dacal. Ayo. Tak boy iki. Kusik. Kusik. Wani bayari piro? Lah kok ben disawer panitia. Ayo, joget. Kowe. Aku ora iso. Ayo kudu iso. Ayo. Maju. Wah. Kene bae. Ngopo? Brengos endi? Hei,
Hei. Lagi. Hei. Mancing kuwi. Sing pas tengah. Mako bantengan. Iki belekke. Kus, selak bengi Kus, awet tenge selak loro Kus, bar iki usah nyanyi Kus. Kudu kuwi. Kudu kuwi. Wis enggo. Perju. Ayo Kus, balen nilai tulung-tulung, dibacutke ceritane. Tulung-tulung sih, Aku kaget tulung-tulung. dhewe. Yo. Tidak tulung-tulung ora. Wis to. wis dibacutke ceritane ki kepiye lek wis. Oh ngono. Ngeten. Ngeten ceritane dadi tak cerita. Ana cerita sing banget nglarani. Nalikane bapak lunga ninggalke keluarga. Terus piye? Terus aku bingung kudu piye. Terus piye? Banjur ngeten Kanjeng Puno Sepok tiba. Wis Kus. Wis ayo Bel. Sak. Kene klebos kabeh nyemprot idune. Wis ayo. Ayo. Wow suwe. Iki bentarane, Oh, ya. bentarane. Lali. Tulung endi? Eh? Nya godhongnya. Menawa karo tuku bubur. Oh nggih. Ya padha-padha ngono. Kose. Iki buntel nasi padang mau ya. Kertas minyak yo. Keri. Nawolane keri. Tak omongi Jadawira bangkrut. Ojo ora. Tak itu bilahi mintalik. Ah, pacang kepiye? Iki wis nggo angus. Wis ayo dibacutke. Ajeng. Mriko ben kesuting goblok. Oh, perasange pekok. Ayo kudu iso mii telu kok. Nek marep rono, mosok YouTuber kon nganu ngapa ngamati apa iki jenenge? Pentol. Ora terus ki. Rajane iki ora nyantai. Heeh, rodoline. Yo. Wis perkara domke gua. Ayo. Aku sing tulung-tulung po, kowe sing njaluk tak tulungi. Kowe njal tak pentungi. Oh, nggih. Wis yo langsung. Heeh. Yo terus ke. Yo. Iki kok Padake rai siji kuping tok. Anteng awak tulung-tulung. Anteng. Oh, langit kelap-kelap bumi goyang kanjeng. Ora to Kus. Iki selak bengi SAD lho wis siap. Yo, wis. Selak bengi. Rampung mlebu. Wis tangkepe rampung. Yo, rampung. Ayo, mlebu kabeh ayo rampung. Ayo. Prajurite iki keri sik mangkat perang, kowe iki wis rampung. Oh, mangkat perang. Ayo, rampung, ayo. Weh. Kosek, kowe iki mlebu.
Wes kos. Wes. Helme mau wes go mlebu benu. Wes ya. Wes. Ya engko keri. Nek kurang njaluk panitia. Iya, wes kos, wes. Cek iki nek urung ilang isih hangel iki. Wis aman iki. Ora kawula ing Jipang padolan. Iki padha dawala padha dirungokno. Laraping Berlayar bahtera mengarungi. Panitia tolong niki diamanke mboten rampung. Wis. Iya, Kus. Ya. Para kawula ing Jipang padolan. Iki ana dawala padha. Wis. Ora iki lek arep tekan ceritane ra rampung-rampung lho, Cuk. Wis. Ya, wis. Wis pret. Cel, kuwi cancangan cel. Para kawula ing Jipang padolan. Iki ana dawala padha dirungokno. Laraping punan gentaka. Kotor mareng kang mesti mati. Rio penang sang pop tak akon. Katur darahing bintara. Si inuyudem jagong kawula nipun. Dasar satria jentara terasing nalendra yati. Mung sethithik cacatira nalikane binangya ing kutus panci ing wanci sarang sehat.
Nutut no patraping Yai Agung wong kang seneng durjana lan anggara derajat anake wong tani Marat Aditya mantan atur tangguh pilih kuat kalau putih atur sobo solang kawai kamu dan berani bakal dengan tuyo tulo nyawa nanggung yang pangat sadi sambil ngeritani jangkauan panggilan sakti Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tepuk tangan dari Sadawira.